jaket ngeten iki. Peksi Garuda iso sawu to ngene iki. Buat nenten alih sak Banyuwangi. Lah niku lho sampean kali. Eh, lek nyapa sing iki dicepot. Monggo bulak iki. Kok dilem malah koyo ngono lho. Ora digawe. Pengen disuwam lho Pak Kundet piye kowe iki? Alah nek Pak Kundet. Eh, nek kula nek Pak Pur, nek Pak Kundet. Ayo dicemok. Ayo ning ndi kuwi? Ning isormu kuwi lho. Lho lha ning ndi? Lah mbok kempet goblok mangko iki trek. Ayo. Ya ngono, diungkap-ungkap apa ibane kemrutuk ben-bena. Lek sawu to ya ben-bena. Ya ngono. Salam karo Pak Pur, karo Pak Kuntet sing di omah.